pendewa ning ngarep aku. Nutupi kekarepane ning Begawan Durna. Ning Durna ora bakal mandeg tekan semene. Sinuwun Kresna gelem ngaku apa ora menyang durunge wedi malih lho. Nek ora gelem ngaku nyang durunge wedi malih lho. Oh, klakon ajar dhewe aku. Iye, mergane. Werkudara. Apa? Arta kapake. Arta banting men mudhar. Ora duwe tata krama karo pendhita ngajar sageleme dhewe dicotos nganti kelingkangan saka pendhopo. Wah. Rokoke Durna keri. Ora dibanting bocah iki tuman bae. Nek kowe banting Setyaki tegese kowe wani karo aku. Wah, kowe wani karo Nata Ndarawati apa piye? Kowe wani karo Kresna apa piye? Ya ngono apa piye? Ayo wangsulan. Wangsulan. Wah, ora. Nek ora didokke. Setyaki didunke aja diumbul kaya ngono kuwi. Nek nganti Setyaki cilik loro gedhe ning apa-apane aku ora ngurusi Pandhawa. Pandhawa arep kena apa-apa sak karepmu, ora usah sambat karo Nata Ndarawati. Urusono dhewe. Wah. Ya bener, Durna kae iki gurumu. Ning ra ora banget-banget nggone wae karo guru to petungen. Kowe iki nek ngiwangi wong luput, ngiwangi wong kleru, kowe bakal kesasapan dosa. Ana tembunging para nimpuna nyebutake najan kowe dadi wong apik ning nek srawomu karo srawu wong ngala ana tetembungan ora mangan nangkane ning gabul pulute kowe ora ketang. Kok Prabu. Dereng antos paripurna anggen kula nampi sabda tama paduka Kanjeng Kakang Prabu. Mboten mangling menika kadidene rawuhipun Bapa Penemban Durna ing Soka Lima jagat wasisaning Ubathara Wayaktur jagat. Yayi. Bapa Penemban Durna rawuh wonten negari Ngamarta mbok menawi wonten wigatos. Menapa wonten wigatos pribadi menapa diutus dening Yayi Prabu Duryudana? Monggo. Kula aturi paring pangandikan saha ndangu dhateng rawuhipun Bapa Penemban ing Soka Lima. Kakang Prabu Lenggah ingkang langkung prayogi kula nuwun staken dawuh. Bapa Penemban Sarawa Paduka Bapa Penemban Durna ingkang putra ing Amarta ngaturaken karagarjan rawuh paduka Bapa Penemban Durna ing Soka Lima Penemban Penemban Durna Bapa Semban kula. Ah, gandhang bleguduk swalu gembel semarante semarante hablah hablah. Lha nuwun nggih, Ger. Tansah pinaringaning kawidadan niring sambikala sowanipun ing Bapa ing Soka Lima mangke widodane sekolah. Sowan kula tebih saking rubeda. Namung kemareng kula ngaturaken salam taklimipun ingkang Bapa kunjuk ngersa paduka anak Prabu ing Amarta. Anak kula anak Prabu Puntadewa. Kula pun dicundhaka panglingga murda sarawipun Bapa Penemban Durna. Mugi kasekecakna anggen jengandika lenggah Bapa Penemban ing Soka Lima. Kula naknan. Sampun mboten kirang prayogi pisuwanipun ingkang Bapa ing Soka Lima wonten negari Ngamarta mriki nggih. Anak Prabu Puntadewa. Bapa Penemban. Katuran karaharjan rawipun Bapa Penemban Durna. Oh, anak Prabu Ndarawati kasinggihan, kasinggihan. Nereng sambikala sowanipun ingkang Bapa ing Soka Lima. Sawetawis lenggah wonten negari Ngamarta nggih. Nggih, sampun sawetawis Bapa Penemban. Oh, syukur, syukur. Tetinjo dhateng para kadang taruna. Inggih. Kadang-kadang panjenengan para Pandhawa. Inggih, Bapa Penemban. Dipun sekecaken anggenipun lenggah. Oh, inggih, inggih. Sampun mboten kirang prayogi anggen kula ngabiyantara ngersanipun anak Prabu Puntadewa. Wonten negari Ngamarta mriki, Ger, anak Prabu Ndarawati. Durna bapakku. Aku ngaturake basaku katuru. Durna bapakku. Oh, Werkudara anakku. Werkudara anakku cah jlunet, cah sentosa, cah gagah. Wong bagus, wong birawa, wong digdaya. Tak tampa wae ngabakti karo wong tuwa, Werkudara. Ora liwat pengestune wong tuwa tampanana ya kula Bratasena. Ndak gegem dadi akeh jimat. Heeh, heeh.
Prayogano nggon mulenggah. Wis ora kepenak Werkudara, wis ora kurang-kurang kepenak nggon ngabian kula ngersa ning katangmu tuwa, anak Prabu Puntadewa. Ya mung rada sawetara kowe ora sowan menang Sukalima, Nger. Werkudara. Ya. Panjen rada sawetara. Aku ora sowan menyang Sukalima. Ngono ya ngono ning aja ngono ah. Tegese piye? Lho, tegese kowe piye nalika durung duwe ngelmu, ngelmu babakan jaya kawijayan guna kasantikan. Ngelmu kawruh lahir lan batin. Kowe tansah caket karo Begawan Durna. Pendak-pendak kowe sowan ana ing Sukalima, pendak-pendak kowe sowan ana ing Sukalima. Kowe njaluk ngelmu jaya kawijayan, njaluk ngelmu kebatinan, tak paringi kanthi lega-legawane ati. Neng bareng saiki wis kebak ngelmumu, wis luweh ngelmumu. Kowe tilik gurumu wae ora. Kowe niliki kalawan Begawan Durna wae ora. Apa kaya ngono kuwi murid sing becik, apa kaya ngono murid sing apik? Sing gedhe pangapuramu. Mergo akeh kewajiban kasatriyan nganti aku lali ora tilik karo guruku, ya bapakku Durna ing Sukalima. Sesuk meneh aja kaya ngono kuwi ya Werkudara. Sing jeneng guru ki nek tresno karo murid ki lengen-ngen ki tenan lahir batin. Tak ngen-ngen saben dina iki Werkudara kok ora teko mongko gulaku wis arep entek. Iki Werkudara kok ora teko. Nganti pirang-pirang dina. Mongko biasane kowe teko mesti nggawa apa-apa. Kowe teko mesti maringi apa-apa karo bapak gurumu. Ning akhir-akhir iki kowe ora tau teko ning Sukalima. Sesuk mesti tak selake aku sowan menyang Sukalima. Tenan Jongker. Yo. Aku duwe ngelmu anyar. Ngelmu apa? Wah, wow, kowe tak duduhi kuwi mesti senenge ora jamak-jamak. Yo. Wujude ngelmu nanging kawruh kebatinan. Ngelmu apa? Wis tau weruh mpring. Yo, tau weruh mpring. Mpring kuwi dibolongi cilik-cilik disebul iso muni. Kuwi jenenge suling. Wis ana ya? Wis. Ah, tak kira nek ngelmu jebul ming alat musik. Wah, sesuk nek aku entuk ngelmu anyar tak paringi. Wah, iya. Ngestoke dawuh. Ning tilik ana bapakmu ya Werkudara. Mergo aku ki ora duwe anak ora duwe kadang. Aku mung dikancani karo Wasatama tok. Nek nganti ana apa-apa sing tumanduk karo bapakmu iki sapa sing arep tulung karo bapakmu? Yo, liya dina tak tiliki. Bapa Wremban. Kula ngaturaken bekti kula kunjuk Bapa Wremban Durna. Iki Janaka iki kasinggihan mekaten. Kowe padha wae karo kakangmu kowe. Kowe sujine murid ora ngerti karo gurumu. Bareng wis kebak ngelmumu, bareng wis pinter kowe jaya kawijayan guna kasantikan, kowe ora tau cilik karo Begawan Durna. Kowe ora kelingan sapa mbiyen sing mulang olah kridane jemparing. Nganti titi sing ngungkuli sapa-sapa, sapa sing maringi. Bapa Wremban Durna. Kowe isih kelingan nalika takon manah manuk. Aja nganti kena apa-apane. Manuk tak pentang ning dhuwur wit cemara sing dhuwur dhewe. Kowe takon manah nganti cepling mripate manuk kena panahmu. Lho, sapa sing ngajari kaya ngono kowe? Bapa Wremban Durna. Kowe ngerti dek durung tak ajari. Kowe takon manah manuk kena sirahe. Sirahe ilang. Nganti kiwir-kiwir awake. Inggi. Neng bareng karo ketemu karo Begawan Durna kowe pinter jemparing terus kowe ora tau suwan nang Sukalima. Oh, manusia macam apa kaya ngono. Nyuwun pangapunten Bapa Wremban Durna minjang kula suwan. Tilik ana bapakmu ya. Inggi, ngestakaken dawuh. Bapa Wremban Durna bekti kula kunjuk, Bapa Wremban Durna bekti kula kunjuk. Nek kula sedewa bocah ragil bocah kembar. Tak tampa ngabekti karo wong tuwa, pangestune wong tuwa tampan ana. Kula pun dienggo jimat paripin niki kula pun dienggo jimat paripin dayar ana ing kasantosan. Mugi kasekecakno anggen jengandi kula enggak. Oh iya iya wis ora kurang kepenak kembar. Pratane wong tuamu Begawan Durna ana ing negara Ngamarta wis ora kurang penak wis prayoga nggonku mapan ana ing bak. Ya kuwi datul ya negara ing Ngamarta. Inggih Bapa Wremban. Anak Prabu Puntadewa. Anak Prabu Ndarawati, Werkudara, Janaka kembar. Kok isih ana siji panitia sing ora mbagekke karo aku. Setyaki, wonten imbalan. Mboyo aja banget-banget. Sengit ya sengit ning mbagekno. Mangke ki mawon wonten jawi babar pisan. Lho, kok ning jaba babar pisan? Sampun menika perkawis kula.
mangke kemawon wonten jawi babar pisan kula mbagiaken penemban Durna. Ora apa-apa, ora apa. Tak anggap goda. Pagoda. Sing tetek tangguh tanggon. Wong ki nek ora tumindak ala, wong ki nek ora tumindak luput, oh mesti ora bakal kasang saya apa-apa. Ning di pener-penero jangkae kae nek tumindake luput, mesti bakal kejeglong, mesti bakal kesandung, mesti bakal kesrimpet. Bopo penemban wonten dawuh, Ger. Rawuh-rawuh paduka menika saking pikajengan bopo penemban Durna piyambak menapa diutus dening Kakang Prabu Duryudana. Oh, menika ngaten nggih, Ger. Sowan kula menika nuwun sewu mboten saking pribadi kula piyambak. Namung dapur dipun utus dening anak Prabu Duryudana. Mugi antatosna ing kawuningan. Mugi antatosna ing kawuningan bilih dinten samangke menika negari Ngastina menika kados ketaman pegebluk. Negari Ngastina menika kados ketaman welaking Jawata. Kathah para kawula ing enjing sakit sonten ketiwasan, sonten sakit enjing kapraloya. Mongko sedaya tetukulan menika ing menawi dipun tandur mboten saged subur ngrembaka sedaya pejah kasulayah garing mekingking satemah mboten saged awoh menapa ing dipun kajengaken dening para kawula. Pari palawija palap kendhem pala gumantung pala kesimpar sedaya sami pejah. Mila mboten aneh menawi Ngastina menika awis boga awis wastra krana lelampahanipun inggih menika negari Ngastina ing ketaman pegebluk menika kala wau. Inggih bapa penemban. Mboten dangu dumadakan negari Ngastina menika kados ketekan inggih menika wujudipun sesakit. Sesakit yang kegegirisi. Kathah para kawula ing enjing sakit sonten ketiwasan, sonten sakit enjing kapraloya. Naminipun menawi cara sak mangke menika kenging wawa. Inggih. Bapa menemban. Kula piyambak sampun mangertosi kok nggih, kula piyambak sampun mangertosi. Inggih menika sesakit ing tumanduk wonten negari Ngastina menika gegirisi. Kathah para kawula ing mboten kenging menapa-menapa, namung masuk angin kemawon dumadakan sontenipun sampun pejah. Semanten ugi sonten nandang sakit badanipun panas. Enjingipun sampun boten sagedipun kukup tertentu pejah kasulayah. Sampun pinten-pinten ewu kawula negari Ngastina menika dados korban pegebluk ing tumanduk wonten negari Ngastina. Oh, mesakaken, Ger, mesakaken. Wonten pundi-pundi sami pregejegan, mergi sami rebut boga, rebut wastra karana awising boga lan awising wastra. Inggih bapa menemban. Jarah rayah wonten pundi-pundi papan. Papan-papan inggih menika para tiang-tiang yang sadian menapa kemawon dipun jarah dening para warga masyarakat. Para kawula sedaya dipun tuminta ing mboten sak mesinipun. Oh, lelampahan kados mekaten menika ndadosaken gempung penggalipun anak Prabu Duryudana. Tumuntun samangke nalika semanten utusan dateng ing bapa ing Sukalima. Bapa penemban Durna. Gandeng panjenengan menika pujangganing negari Ngastina. Kula aturi mesu budi. Kula aturi nglampahi tapa brata. Tumunten tanpa ngentosi wekdal ingkang prayogi ingkang bapa nglampahi tapa brata wonten ing sangkar pelanggatan. Besem dupa ratus kula besem bel makantar-kantar koko sundul ngawiat anyar nyanggen kula maos mantram sakti tingkem netranipun Begawan Durna. Yayah nyendal tali wangsul sukma uwal saking raga kula ngraga sukma ing pengajap sumantem dhateng kersanipun para Jawata supados nyuwun dewa menika paringa pangaksama dhateng negari Ngastina. Dumadakan mboten kanyana-nyana lampahing sukma kula menika wonten magi pinanggih kalian dewa. Mekaten bapa menawi nggih. Dewa kala wau nyegat kalian kula untung surat-surat lengkap. Tegesipun kados pundi? Tegesipun kula dipun cegat para dewa menika kala wau lajeng dipun dangu. Kumbayana apa ta sebabe jeneng kita? Lah kok ngrogoh sukma manjing ana ing alam antara. Tumeneng kula matur dhateng para putra dewa menika kala wau. Dewa menika kala wau sinten wewisikipun penemban? Aduh, malah kula lali nyuwun priksa. Tumenten pokokipun dewa ngaten kemawon. Lajeng dewa menika kala wau paring dawuh dhateng ingkang bapa ing Sukalima Durna. Negara Ngastina bisa waluya temah ing jati, jati temah mulya.
yang tau negara Ngastina kuwi disebari ya kuwi wedi Malela. Tumenten sasampunipun paring dawuh mekaten menika kala wau, Jawata ingkang ngagem busana sarwa pethak menika kala wau ngegana ical saking paningalipun ingkang bapa ing Sukalima. Guragapan nalika semanten kula tumunten mandhap saking alam Mantara manjing wonten ing angganipun ingkang bapa ing Sukalima anggenipun manteng semedi wonten ing sanggar pamelengan. Kula manjing wonten raga kula malih. Lesek wonten jebol kuwale. Sirah kula teng ngisor. Inggih. Tumuli kula medal malih. Meneraken. Anggenipun kebalik menika kala wau. Inggih, bapa menemban. Gregah. Wungu saking lampahi topo broto tumenten kula matrosanipun anak Prabu Duryudana. Lah, bingung, bingleng keng anglangan mergi sajek jumlah kula menika mboten mangertosi wonten pundi lenggahipun wedi Malela ingkang kinaros rono inggih menika maluyaken negari Ngastina saking pegebluk ingkang tumama menika kala wau. Tumenten nalika semanten wonten ngendikanipun pinisepuh negari Ngastina. Menawi kula kedah nyuwun periksa dhateng inggih menika Narendra Ndarawati Prabu Sri Bathara Kresna. Age-age kula budhal wonten negari Ndarawati nanging dumadakan sasampunipun kula prapta wonten negari Ndarawati lha kok Ndarawati suwung. Ngendhar kinjenenganipun aturipun para nayaka punggawa sami ngendikaken menawi sinuwun Ndarawati sowan dhateng negari Ngamarta. Mboten wangsul dhateng Sukalima tumunten kula lajeng bidal wonten negari Ngamarta. Lha jebul Ndara Dasih menawi sampun dipun aturaken dening para nayaka punggawa negari Ndarawati. Sinuwun Prabu Bathara Kresna lenggah wonten ing mriki. Oh, Nger, mugi kepareng inggalih. Paduka maring kepajar dhateng bapa ing Sukalima. Kepareng samangke paring dawuh. Wonten pundi dunungipun wedi Malela menika kala wau? Menawi papan pernahipun paduka saged nedahaken kula ing badhe budi daya supados anambak rengkaning praja Ngastina, Nger. Angger Prabu Ndarawati. Koko Prabu wonten dawuh. Bapa Premban Durna sampun munjuk atur dhateng panjenenganipun Koko Prabu. Menggah wonten pundi dunungipun wedi Malela menika kala wau. Keparenga paduka Kanjeng Koko Prabu paring dawuh ingkang tetela jagat wasisane ngubotor wayahtur jagat. Bapa Premban. Kula nuwun sewu. Menawi jengandika bapa penemban menika nyuwun periksa babakan wedi Malela menika kala wau kabedhao dodho kula kang pendeta manah kula mboten mangertos papanipun wedi Malela menika kala wau wonten pundi. Lho nun sewu nggih panjenengan menika titih sang Hyang Bathara Wisnu lho nadyan panjenengan menika Nalendra ning kawas kitanipun ngungkuli dhateng Sangya Para Brahmana sebab panjenengan menika titising dewa. Mila sawanipun ing Bapak ing Sukalima menika sak mangke dhateng negari Ngamarta menika badhe anambak dumawain pinten-pinten korban wonten negari Ngastina. Mila kula suwun paduka sampun ngantos negaken dhateng para kawula sak negari Ngastina. Kula aturi paring dawuh wonten pundi dunungipun wedi Malela menika kala wau? Mangke ing Bapak ing Sukalima ingkang sagah ngupaya papanipun wedi Malela tumuli amboyo wedi Malela wonten negari Ngastina. Namung kantun nedahaken ngaten kemawon kok, Gen, mboten angel lan mboten badhe ngerusui dateng gesang paduka anak Prabu Ndarawati namo badhe nyuwun senjata pitulung paduka paringa dawuh wedi Malela menika papanipun wonten pundi? Monggo kula aturi paring dawuh namung gampil to nggih Bapa Durna wedi Malela menika papanipun wonten kene wonten mriki medalipun mriki lan kedadipun pendhet mawi menika. Lho menika ora gampang sanget to kaya menapa paduka kok mboten blakaken dateng bapa ing Sukalima? Luwun mapunten menawi kula kertos temtu kula blakaken wong kula menika mboten mangertos kok dipeksa. Nuwun sewu. Menawi panjenengan mboten mangertos menika tegesipun panjenengan menika selak dhateng batos panjenengan. Kula sampun matur to Bapak Panban, kabedhao dodho kula kapendheta manah kula. Kula menika mboten mangertos wonten pundi dunungipun wedi Malela. Lho, kok iso ngoten? Lho, saged mawon. Wong nyatanipun kula mboten mangertos kok apa wong ora ngerti kok dipeksa dadi ngerti menika ora mboten nama aneh to. Lho, panjenengan kedah kertos. Jernyatanipun panjenengan menika titising Sang Hyang Bathara Wisnu. Kula nyuwun pamapunten. Lajeng sambung rapetipun titis Wisnu karo wedi Malela menika menapa? Lho, ngendikanipun Sang Hyang Wisnu mriyen golek wedi. Panjenengan sampun ngawu gawar ngawur. Wisnu kok golek wedi menika?
Panjenengan menika nek ngendika pendhita kok nek ngendika waton ngendika lho. Sedaya sami nyebat menawi kula menika titis ing Sang Hyang Bathara Wisnu monggo ning aja disambung rapetke perkarane nek Sang Hyang Wisnu kok terus kudu ngerti wedi malela. Kula nuwun sewu, Wisnu menika dewa. Wisnu menika Jawata. Jernyatanipun Jawata menika mangertosi menapa kemawon ingkang mapan wonten ing jagat. Menawi kula menika Sang Hyang Jatimurti, Sang Hyang Manikmaya mestinipun mekaten. Kula menika Jawata ning nggadahi pakaryanipun piyambak-piyambak. Wisnu menika pakaryanipun andum katentreman, andum kabagyan, gawe tentreming jagat, mboten ngurusi wedi. Wisnu kok ngurusi wedi menika cara pundi? Menika saking dawuhipun para dewa menika ing ngertos menika Sang Hyang Bathara Wisnu. Lah apa panjenengan menika menawi mboten mangertos tegesipun dewa-dewaning goro. Menapa dewa menika mboten saged goro? Dewa menika mboten sampurna. Dewa menika namung wujudipun titah ingkang dipun inggahaken derajatipun menapa dados utusaning Gusti ngakarya jagat niti priksa dhateng mubah musi ing para titah. Wondene dewa menika kedunungan sakit ning ora iso tekaning pati, kedunungan lara ning ora iso sirna menika dewa. Mengaten nggih? Nggih. Heeh. Lajeng kula kersa nyuwun priksa dhateng sinten? Kula piyambak mboten mangertos. Ning tumrap kula dawing dewa menika menawi titah sampun nampi dawing Jawata, prayoginipun titah menika budidaya. Ngupaya wonten pundi denungipun wedi malila ing kinarya srana maluyaken negaring Hastina. Menika menawi cara kula ngaten menika. Lah, namanipun budidaya menika menawi mboten nyuwun priksa, mboten badhe saged pinanggih. Nyatanipun sing disuwuni priksa ora ngerti kok panjenenganipun badhe menapa. Sampeyan ngaten mawon. Panjenengan bloko ngertos menawa mboten? Lho. Nuwun sewu, menika tembungipun ngancam. Kok lajeng panjenenganipun Bapak Duna paring dawuh, ngerti apa ora? Sakmenika kula nyuwun priksa, menawi kula ngertos. Ah, tegesipun panjenengan menika netepi jejering Sang Hyang Bathara Wisnu ingkang tresna dhateng katentreman. Tegesipun nentrempe dhateng negari Hastina menika pakaryanipun Sang Hyang Bathara Wisnu. Ning menawi kula mboten mangertos, kula badhe ngrudha peksa. Mangga miyen, menika tasih wonten pitakonan saking ing putra Indrawati. Bab menapa? Tembung rudha paripeksa menika tembungipun pripun? Tembungipun rudha paripeksa menika tembungipun pripun? Kula tak nyuwun priksa. Menawi paduka nang Prabu Indrawati menika mboten purun. Paring dawuh wonten pundhutipun wedi malela, kula nuwun mapunten. Kula ngrudha paripeksa. Lah nggih, ngrudha paripeksa menika tegesipun kados pundi? Nggih, kula peksa. Kula jiat. Srana pripun carane? Nek perlu nganggo cara kasar. Nek cara alus ora gelem dudukake menyang ndi durung wedi malela, ya kudu nganggo cara kasar. Kudu nganggo cara kasar. Tembungipun cara kasar menika sakmenika kula nyuwun priksa. Cara kasar menika kados pundi? Cara kasar menika ya ora disaring. Dados pundi? Kula nyuwun priksa. Anu. Main kasar. Beda ding. Cara kasar. Cara kasar tegesipun panjenengan kula rudha paripeksa. Nek perlu cara negara Hastina kula piloro men sampeyan iso ngaku wonten pundi dunungipun wedi malela papan pernahipun. Niku cara tembunge cara kasar kaya ngoten niku. Setyaki kowe arep apa? Kula wau kakang Prabu paring dawuh supados kula ngaturaken sembah kalian Begawan Durna. Menika kula badhe ngaturaken sembah. Oh ya syukur. Tak kira nek arep ngopo lho Begawan Durna. Kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Oh iya Setyaki syukur yen to tinarep buka atimu. Dene kowe ngaturake sembah karo aku plong. Lega rasane atiku dene ngaturake sembah karo Begawan Durna ya. Sembahmu tak tampa. Pangestuku tampah Durna Setyaki. Kula pundi nggo jimat paripih dayana ning kasantosan. Ingkang salajengipun. Piye saterusé piye? Kula badhe nyuwun pirsa. Kowe arep nyuwun pirsa apa? Panjenengan mau paring dawuh menapa? Sing ngendi? Ingkang pungkasan. Sing ana tembunge tembung kasar. Dipeksa sarana kasar mau tembungipun kados pundi? Setyaki, kuwi mung intermeso. Orang duwe niat apa-apa. Ya ming bangane ora rembugan. Kowe iki aja banget-banget lemu nyala karo Begawan Durna ya.
Iki mau aku gandeng orang duwe omongan terus aku menyebut cara kasarnya. Aku jarane muni wong alus Setyaki. Aku ki nek cara kasar ora tau gelem. Mula aku nganggo cara arus. Ning ngopo dadak nyebut cara kasar Setyaki? Iki mau mbangane ra omongan. Panjenengan paring dawuh nganggo cara negara Ngastina yen perlu Ratu Durawati dipiloro dipulosoro supaya gelem ngaku wonten ing dununging Wedi Malila. Sopo sing arep miloro karo Koko Prabu hajange ning dadaning Setyaki? Setyaki? Maafkan daku. Kebacut gonku ngucap, keterucut gonku nyebut. Aku dalok ngapura Setyaki, aku ora ndine niat kaya ngono. Yen panjenengan arep bebito karo sugenge Kanjeng Koko Prabu, Setyaki sing ora trimo. Setyaki tadi senopati ning Durawati nderekke Kanjeng Koko Prabu yen ana apa-apa sing bakal tuh mantu marang saliraning Koko Prabu Durawati. Setyaki sing tanggung jawab. Ora nyawang kuwi sapa yen pancen bebeda sugenge Koko Prabu. Setyaki sing tanggung jawab. Setyaki. Aja kaya ngono ya Setyaki. Aku ora ndeni niat apa-apa. Wah, Durna bapakku. Mergo dara piye? Ora usah wedi. Yen pancen Setyaki nganggo tembung kasasar. Nek kene enek muridmu loro cacahe Werkudara karo Janaka. Yen Setyaki arep wani karo kowe ora usah wedi, aku ndak isin. Duwe guru kok wedi karo Setyaki. Aku sing arep ngrewangi karo kowe yen pancen kowe bakal dipiloro karo Setyaki. Nah, modar ora kowe, krungu ora kowe. Krungu ora kowe Setyaki. Wah, wong kok malungkung sombong umuk. Wong kok ngungake dadamu. Wah, lah jebul bener ngendikaning para sepo. Wong iki nek nang ndi iki sarwa ngalah mesti ana sing ngewangi. Ayo, kowe arep ngopo? Pancen tak akoni, aku arep mulasara karo Bathara Kresna. Nek pancen ora gelem ngaku nang ndi dununge Wedi Malila, Ratu Durawati bakal tak kulasara nganti ngaku lan nuduhake menyang ndi dununge Wedi Malila. Gugu karepe dhewe Setyaki. Wonten dawuh. Wis. Mengko ndak kriwikan dadi grojogan. Kajengipun. Apa dianggap Setyaki wedi cuma kuno no sing ewangi? Ora wedi. Cilik kaya ngene iki cilik watu item ku ngentes ndas iso pecah. Werkudara kuwi watu apa Werkudara? Nganggo watu aja nganti kalah. Wah, aku watu karam. Loh, nek ngono sesuk mancing wae. Wah. Ora usah wedi. Ora usah wedi. Sinuwun Durawati, wasi aku ora rembugan karo Setyaki. Lepetan nolo. Semono uga kowe dadi wong ala, nek srawuhe karo wong apik, saya suwe kowe dadi wong becik, saya suwe kowe dadi wong apik. Durna kotoke wangi gembelo sirahe gleleng pacakmu. Kandhane ngeyel. Durna kok diwangi, kowe iki ya kleru. Inggih nyuwun pangapunten. Dumeke ning unek-unekke Werkudara kok njur kowe arep melu unek-unekke klentu kula. Lho, sing ngakon kowe njotos Durna sapa? Mboten-mboten. Lah terus dasarmu apa? Sengit. Ora seneng. Wong ora seneng bebas. Jotos ya jotos. Ya ngono ya ngono ning aja ngono tegese kena-kena wae kowe njotos karo Begawan Durna. Ning nek wis entuk dawuh saka aku, panjenengan kendel mawon mboten dawuh-dawuh. Setyaki, iki ana ngendi? Mriku wonten negari Ngamarta. Papane wonten Datuloyo. Kudu ngerti tata krama lan unggah-ungguh. Ora sakepenake dhewe. Inggih. Ah kejaba nek aku wis dawuh karo kowe, Setyaki Durna kok kaya ngono kahanane. Jotosen utawa wangsulana ngono kuwi. Kowe lagi entuk tumandang. Lah mbok panjenengan kula wau paring dawuh ngaten. Lah aku ora omong kok. Wah, kula ngentosi. Kowe kok didhawuhi penak banget. Terus budal ngono wae. Inggih. Panjenengan mboten dawuhi. Ora. Kok ndak malah geger ora karu-karuan. Inggih, ngestaken dawuh. Bincang malih dawuh. Sesuk kon ngopo? Menawi wonten dayuh Durna panjenengan dawuh. Aku kon muni piye? Panjenengan dawuh Setyaki Durna iki wangsulana, upami panjenengan kersa paring pangandikan kados mekaten kula tentu bombong. Aku ora arep ngendika kaya ngono. Ora bakal arep ngendika kaya ngono. Nganti tekan sok kapan wae aku ora bakal ngendikake Setyaki Durna kaya ajaran sendika ngestaken. Wis tak am
pucuk. Lah dalah Setyaki ya pinter banget. Ngubeng-ngubeng kaya perkara nganti aku nyebut tembung sing kaya ngono kuwi. Wah, gerangan Ratoto. Kaya tadi muni si Durna kon ngajar karo Setyaki. Dudut Durna mung suwe ning aku mung suwe. Janaka arep ngopo? Oh, ora, Bu. Bapak Durna menika guru kula. Bapak Durna menika sesembahan kula. Kowe melu ora nrimake Setyaki ngono apa piye? Mesinipun kula mboten nrima. Kula badhe mbantu dhateng Bapak Durna. Arjuna, kula wonten paring ngadhep. Pasar Ngamarta kae ana wong dodol kinang karo wong dodol werna-werna. Inggih. Ana ing pojok kulon wetan. Inggih. Sing dodol wadon. Menapa inggih? Iya. Aku ya omong lagi sak kliraman nalika aku mlaku tekan negara Ngamarta wae lho kaya ana bebakulan cilik-cilikan mongko anyaran ana ing kono. Sing dodol wadon. Inggih. Rada apik. Inggih. Mengko tak jak rono niku ora usah ngewangi Durna ya. Wah nggih ngestaken jan. Janaka kok jak rembugan kaya ngono. Poko Prabu menika ugi apal pekarepanipun para Pandhawa. Kula menika ngertos kok Yayi, lagak lagu lagianipun kadang-kadang kula menika kula ngertos. Perkara iki iso dikalahake sing kaya ngene, perkara kaya ngene iso dikalahke sing kaya ngene menika kula apal. Nek Werkudara menika angel piyambak dipundhakne, nek Janaka menika gampang. Poko Prabu mangke mriku. Iya rasa kuwatir. Mengko bubar iki ning sedhela wae lho. Inggih ngestaken dhewe. Poko Prabu punta dipun nderek mboten dengkul muatos. Arjuna ki malah ora karo-karuan. Yayi kula nyuwun pamit. Enten apa, Gus? Rawuh enten Karang Kadempel kok semu suntrut guwayanipun. Nggih, Ndara, kepareng ingkang abdipun garing cemadong dawuh. Nggih, Gus. Kepareng abdipun Petruk cemadong dawuh. Kepareng ingkang abdipun Bagong cemadong dawuh, Ndara. Kakang Semar. Kula wonten dawuh. Ngerti lamun dina samengko Arjuna diutus dening Kanjeng Koko Prabu Ndarawati. Ing nalika semana rawuh ning Praja Ngamarta mituhu dawuh timbalaning Koko Prabu Darma Kusuma. Yen to Koko Prabu Puntadewa nyumpena nampa dawuh pangendikaning Sang Prabu Jim Yudhistira, para Pandhawa kinen yasa ya kuwi wujuding bangsal Prabayaksa utawa mbangun wujuding bangsal Prabayaksa ing kemapan wonten ing telenging negara Ngamarta. Nanging mruhanira kakang kabeh mau ora bakal lakon lamun tawa panggil reruba ing wis dikendhikake dening Sang Nata Prabu Jim Yudhistira ora kalaksanan. Napa sing dikendhikake? Sinuwun Prabu Jim Yudhistira duk nalika semanten ya kuwi Pandhawa kudu bisa mujudake Gandhik Malila watu cailan gilingan mas mongko mapane ana ing kayewangan yen to Arjuna ora nganti kelawan Kakang Semar tangeh wang pikulun Jatimurti maringake ngampil Gandhik Kencana Malila sarta gilingan mas Kakang Badranaya. Semare koden prayetno samuriris eko balik titiyani gondoyani trisonyo purnomo sasi gilar-gilaran ing tengah latar milang lintang bimo sekti
lame neng kayangan ane kok sampean iku datak repot tapi kula derekaken Gus mengke nek Bathara Guru plintat plintut mboten ajeng maringaken napa sing mangsuwun ngampil mang pasrahke kalih kula mengke kula ajari manika yo semare koten prayatna smuriris mubang wangaruna kadinetraning uga rapuh sabdaning kukila ring kanikara saketar Om kene donga engkong ler wowo sing pene panca Bapetoking ayam wana mrak mangwuking pagagan Om Om Om
Astunomo sidam sekaring bawono langgeng wayaulun Arjuna podo kandharjo saprapto kitunggil dan sami nalinganing kawi dadan nering sambi kolo bukulun kemarang kulo ngaturakan sembah pangabekti kulo kunjung yoyo jano kolon tombo tak permadi podo kandharjo saprapto kitunggil inggi pukulo narado kulo ngaturakan sembah bekti kulo kunjung yoyo lon tombo makasih lo nampan lono jauh kulo panengah kulo mendinggo jimat paripih daya nono yang kasandusan Kakang Semar, kulo ngaturakan bekti kulo kunjuk Kakang Ismoyo. Iya, tak tompo guru. Ngastune wong tua tambah nono. Kulo pun dinggo jimat. Kakang Semar, kulo ngaturakan bekti kulo katur. Rada tak tompo pangestuku tambah nono. Aingeh, kulo pun dinggo jimat. Arjuna, ono parigawe apa dene jeneng kita ngabiyantara ning ngarsa ulun. Para degage matur ingkang terwaca. Kulun semban kulo wale-wale menopangin kulo ngabian turun ngersop matuku ya wangadi pukulun sayakti mituhu dateng jauh pengentinganipun kanjeng koko prabundorowati ingeng sampun sinampiran kewajiban dining kanjeng koko prabupun todiwo anggenipun sampun nampi dawuh saking inggi meniko jim yudhistira Pandhawa kedah amangun bangsal Prabayeksa wonten negari Ngamarta. Nanging sedaya menika kala wau mboten badhe saged kelampah menawi paduka pukulun mboten kepareng amaringi ngampil ingkang winastan Gandhik Malila, Watu Canilan lan Gilingan Mas. Pukulun suwan kula wonten suka lelaning penggalih paduka Iwang Adi pukulun maring ana ngampil Gandhik Kencana Watu Cani miwah Gilingan Mas. Kemarang mau badi kulo boyong wonten negari Ngamarta ingeng sak mangke badi dato sarono mewangunan bangsal Prabayeksa wonten negari Ngamarta pukulun miat langen ning kalanggiwan aglar pandhaan muncar tinon lir kekonang surem sara tetan padhang kasur lan pacaring purna menggekono dasare mangsa katiga ing Arjuna sira ngerti lamun Gandhik Kencana Watu Cani sarta Gilingan Mas kuwi tontonaning kasuwargan ora saben titah bisa mboyong lawan tontonaning kasuwargan mula apa kang dadi gegayuhaning Puntadewa Gone mituhu lawan sabdaning Jim Yudhistira kinen bangun bangsal Prabayeksa yen to kudu nganggo wujuding tontonan kasuwargan ingkang kudu mudhun ana ing jagat tan wurunga bakal gawe hujating para kawula ana ing Janaluka mula Arjuna yen to kadang kita Puntadewa kepengin tumuruning Gandhik Kancana Watu Cani lan Gilingan Mas sing gedhe pangapura kita yen to ulun ora keparang maringake apa ingkang sira aturake kelawan jeneng para kuluk Arjuna mare koten prayatna semuriris Semurir seko balik titiyoni gondoyoni ing Kakang Semar nak pancen daraku Janaka kuwi dianggep titah lumrah sing ora diwenangake mboyong tontonan kasuwargan saiki ngene ora sakakean gunem sing tanpa guna aku dadi abdining sinuwun Prabu Darma Kusuma mula sing njaluk utawa sing nyilih aku sing gile Semar mar kira-kira mbok wenehake apa ora nek ora mbok wenehake lah apa lakon kowe wani nandangi kridaning kakangmu Ismaya Janaka ya ora kurang akal sowan kayangan lah kok nganti lawan Kakang Badranaya Kakang Narada sampun dipun paringaken kemawon mangke mindak damel gara-gara wonten ing kayuwangan Kakang Semar ing ngambil iya aku sing gile bakal tak aturake marang sinuwun Puntadewa nanging Kakang Semar tanggel jawab menawi wonten risaing Gandhik Watu Kencana miwah Gilingan Mas nek ana cuwile sithik wae nyawaku ijole naingaten
tontonan kasuwargane sampun diku aturaken, diku ngendikaken badhe tumurun wonten ing Ngamarta. Rak ngono, ha. Dadak kangelan. Dangkan sing langit kelap-kelap atun lirikin sanging risang maweh gandrung gancang yang carito gulis kang munggel kawi Sang Arjuna iwakil ora Semar Badrana ya wis kasembadan nyuwun ngampil gandhik kencana watu cani miwah gilingan mas saking kasuwargan kayangan Suralaya kocap ing kemapan wonten ing Kedhung Tuntung. Sesumbar lindo bumi kuncing kumaludok kuntur ketuk lumembak penyukang kumambang dosang Wisnu Bathara kangen jok sangking wiyati sigrang lebur bumi iya kaget atiku hingga tasyono jalmo wantah teko iso manjing ono yang telengking Kedhung iki sopo nyuwun pangapunten. Menawi paduka ndangu kaliyan kula, kula menika Raden Antarja, putra ing Jodipati. Kula mboten aneh menawi kula saged mapan wonten ing Kedhung Tuntung. Menawi dipun warengaken menapa para saestu paduka menika ingkang tenggo wonten ing Kedhung Tuntung menika ingkang namipun Bajul Petak Kiai Sayung Sari. Dasar kepara nyata. Aku Sayung Sari ingkang jaga Kedhung Tuntung. Duh, Sang Sayung Sari. Sowan kula ngersa paduka menika mboten sami kejawi namung dipun utus sepunden kula. Sinuwun Prabu Darma Kusuma kinen nyuwun ngampil wedi Malela ing mapan wonten dasaring Kedhung Tuntung. Samangke mboten kitang sekedhik kemareng kula badhe amboyong wedi Malela menika kinarya sarana wangunanipun bangsal Prabayeksa. Ing badhipun bangun dening kepunden kula para Pandhawa menika menggah aturipun ing abdipun Antarja Sang Sayung Sari. Walah ta. Jagat Dewa Bathara ya jagat pangestu kula. Ora ana jamak lumrah ing titah wani nyuwun ngambil wedi Malela kang mapan ing dasaring Kedhung Tuntung. Lah kok iki ana menungsa sing wani bakal nyuwun ngambil. Nggih, Raden Antarja. Tak paringake, aja mung kowe njupuk sethithik wujuding wedi Malela kang mapan ing Kedhung Tuntung. Boyongen kabeh, wedi Malela ing ngarepan dasaring Kedhung Tuntung, waton kowe iso ngasorake Sayung Sari. Ah! Ah!
Krama Sang Naga Bagindo. Eling-eling nalika semanten wayahing Sang Naga Raja ya Sang Antabhoga. Dupiti Wikrama ical wujuding Sang Antarja ana wujud naga ngamuk punggung sura tamtuh. Bareng Tuhi Kromo wujud naga gedhe sak bongkote ngetal. Ayo sayung sari kaya apa aku sing tekaning pati. Ha lakon mati sembur mlonyo awakmu. Waduh wah. Sang Kanjeng Langit kelap-lapaton lir kinsanging risang mawe gandrum. Ayo sambato. Waduh Raden. Kula nyuwun gesang kula sampun tobat sayung sari. Yen pancen kowe wis tobat karo Antarja tak wene urip nanging wedi malila tak boyong marang negara Ngamarta. Monggo, monggo kula aturaken tangan kula kekalihan. Tan Dolosa maring Sang Resi Jahnawi Soto Werkudara. Iye. Arjuna wonten maring dawuh Antarja wonten timbal. Piye munggah kabare nggone sira yayi sakarone apa dene anakku Jangkar Bumi tak utus ngupaya srana syarat supaya Yayi Darmaji kasananan nggone bakal mbangun Prabayaksa. Wah. Kayu jati wungu pelet deket sembur tak jebol saka guwa Selo Mangleg. Gandhik kencana watu candi gilingan mas sampun kula beto saking kayuwangan. Wedi malira sampun kula beto saking kedung tuntung Kanjeng Prabu Werkudara. Nggih. Aja nganti ana ing padha nyambi kala. Yo. Kurawa sajake kok dampyak-dampyak arep nyuwun wedi malira. Singkirna dhisik mengkurem. Dipenggalih ana ing jero kedhaton negara Ngamarta. Yo, estoke dawuh. Werkudara pancen Kresna iki tukang ngapusi. Karene ora ngerti wedi malila pamane menyang ngendi kok saiki wis padha entuk wedi malila. Oh, aku piye Werkudara supaya iso nyirep pageblug sing numpak negara Ngastina. Wah, wedi kali praga isih akeh golek kono. Wah. Thank you.
sona jangi jagat tumungu-mungu paning sang pucak ing bukir marbak bangsu sumirat kena soroting surya mikolan gunung gunung sedaya syarat sampun kasembadan inggih yayi kantun sak mangke kula nenggo dawuh paduka Kanjeng Koko Prabu lho paduka yayi nenggo menapa malih sedaya syarat sampun kalaksanan kayu jati wungu pelet deket sembur gandhik watu kencana cani malilo gilingan mas wedi malilo sedaya sampun cumepak sak mangke kantun katuwa yayi Prabu mugi-mugi nir ing sambikala wiwit purwa madulan wusananipun anggenipun Pandhawa mbangun prabayeksa sak mangke mboten manggalangan setunggal menapa ngantos paripurna mugi-mugi sedaya pangandhawa pangandika paduka dipun mireng dening sangya para Jawata yayi